Nyang embong lunga nang Kediri ndas benjol ketatap kalen akeh wong sing nekat bunuh diri merga pinjol karo korban judi online. Mulane nek duwe dhuwit cah aja disalahgunakne. Banyu awet nggih niki nggih. Piring bentet wernane putih prawan banyu awet. Bokonge gede-gede. Top pendeke wis. Olahragae oleh, vitamine ya oleh. Muga-muga panjang umur kabeh. Wong urip nomer 1 aja lali Gusti sing Maha Kuwasa ayo manembah aja dilakno ayo sing manembah marang sing kuwasa ayo mituhu lan ayo sing sing nomer 2 bekti karo wong tuwa lanang wedok munung pepunden kita wong tuwa lanang wedok iku sing ngukir jiwa lan raga uga dadi lantaran penolairno alam donya aja lali karo sing nomer 3 mula bektiya bapak ibu guru bapak ibu guru iku sing menehi ilmu uga sing menehi dalan kanggo wong mlaku sing nomer 4 dulur rukun karo tangga nek ana apa-apa cakut akeh sing nyangga mula persatuan ayo diutamakno nek peno bersatu tukar padu gak ono mula bengi iki banyu awet nganakno sedekah kajate dulur banyu awet kabeh nyuwun berkah tak dongakno banyu awet ado teka musibah masyarakate ayem tentrem rejekine malimpah kula ngedong lak ya bengi
eling-eling karo Pak Kasun sik dulur kula melok berpartisipasi dene maring edung disangoni saya ucapkan terima kasih dene gak disangoni sampai menyo tak enteni ikhlas boten Pak Kasun kula niku napa sih wong ngeten iki nggih eling-eling ngayahi tugas napa malih dalu niki dulur kula niki kantuk info bahwasannya Budi Wijaya malam hari ini mendapat penghargaan dari PWI termasuk salah satu anggota atau rombongan atau grup yang mampu untuk melestarikan ludruk bahkan bisa dinikmati semua kalangan cilik gede nom tuwek sakniki mulai seneng ludruk sinten malih sing benjing ngelestarekno ludruk nek mboten sampean mula matur suwun sanget Pak Kasun warga Banyu Awet mriki pun purun ngelestarikan ludruk matur suwun sanget nek mboten wonten sampean mboten wonten kanggone Pak kula niki matur suwun sanget muga kula dongaaken mugi-mugi mantun sedekah bumi niki dusun Banyu Awet masyarakate kabeh di barokahing Gusti panjang umur seger kuwarasan rejekine akeh melane nek mudhun kok aku sangono rek ayo rek tetok bengi iki san mulane ibu-ibu Banyu Awet nek ndolek mantu sampean ndolek mantu seniman ludruk sampean susah dikidungi utange akeh dikidungi anake elek dikidungi oleh warisan dikidungi gak oleh warisan tinggal minggat alah ya meniki enak aja nih. Paling enak dadi seniman tanggapan akeh dhuwitku sak pirang-pirang ngalor ngidul dikawal kaya gerakan kepingin apa ae mesti keturutan dhuwitku akeh manganku mele-mele aku seneng mangan gule sate sepi tanggapan mangan apa anane kadang-kadang isok mangan kancane mula aku banting haluan aku njajal buka peracangan kayane rodok lumayan saiki duwe entek mergo katut biduan tapi aku juragan kendel wingi nang Malang aku kula apel duweku akeh tak tumpuk kandel saiki duwe entek tak gawe mangku purel namung semanten kidungan kula menawi lepat barang karasa ditinggal awe-awe Budi Wijaya kancane dewe alah
Iki nek gak jalukan gak tak turuti kok. Nemu sak pira nemu, Mas? Canteng joli man paman wong bedang kepalang kali potong wote tak senggo potong atine dari mawon walang kekek Mas menclok ning tembok mabur maneh menclok ning kali aja ngenyek lho Mas karo wong wedok ditinggal minggat setengah mati ayo ya oh yo ayo yo ha oh ha ya yo lambemu lho ya yo iyo ae ya yo iya yo iyo ae ya yo abang maneh Mas ora lunturo wong sing ijo lunture pote bujang maneh lho Mas ora katuta sing duwe bojo gak tau mule ayo ya oh ya ayo iya yo heyo ha ya yo sini iso laras ta enggak kon iso aja melok kon melok so wis gak melok so aku melok Mas Jono kon ngomong Mas Jono boten tukang ngarit aku gak melok dagelan sembarang lah iso mosok kari ngene lho iyo ae iya yo iyo ae iya ingat iya potongane wis kaya tutup LPG nyanyi gak iso karon kula dhewe mawon ya enak nggih iyo ae iya yo iyo ae iya yo Surabaya Mas kampung 100 kaliana santer banyune
wong tuamu Mas pitutur bagus kanggone anak bener lakune ayo ya oh iyo ayo ya iyo iyo Lho kok ana diamput kok lamun ngono niku lho nek wonten boto sampean nasab boto arek iku kok niku lapor apa Dolapon, aja kurang-kurang ajar Pak Kasun niku wis korbanake lho. Lho. Kon jaluk-jaluk aja nek mele-mele lho ya. Kon nek muni maneh awas kon. Kok tak idoni kon to kene. Iyo ya iyo iya iyo Alimas temumpang kasur ngelengono larang regane ojo lali lo Mas pahlawan sing gugur ngailingono jasa-jasane ayo ya oh iyo awas lo ya iyo iya iyo sik toto ambakmu alon nah siji loro telu wis ta ya iya aduh iso nyanyi tak gak kon wingi iso saiki gak iso kono aja isini-isini jenengmu ku Ucok lho apa Ucok uripe tansah nyenengno wong akeh Cok C carane macem-macem iso dadi dagelan iso dadi pemusikon serba iso lho apa maneh nek sing nimbali Wak Kasun wis kudu enak kon kenal ambek Pak Kasun lho ya kenal sing K sapa kapan kon dom rek sawerane mau lho le kon tak kandhani Kasune ku jenenge Wapi asmane sapa Pak Lumrah Pak Lumrah kok Pak Lumrah ya Lazim iku lak lumrah sih oh Pak Lazim iya Pak Lazim ana jarwa dosoke ayo kon saiki apa Lazim lapo-lapo mesti njaluk tolong Pak Lazim mergo tokoh masyarakat termasuk kepala dusun oh iya aku nek duwe utang meneh tolong Pak sampeyan cicilno lah iya sembarang iso Zim Bil Zim antemi kon kok lho Zim kok tak kandhane aku kesone golek artine Zim lho wangel Zim piyo awake lumpuh awake lara awake tapi demi dusun Banyu Awet ditemah semangat iya rawe-rawe rantas malang-malang pandaan ya ampun Malang Putung pengorbanane Pak Kasun termasuk guyub rukun ambek warga Banyu Awet iya nganakno sedekah dusun iku tandane iso masyarakat Banyu Awet ndudono puji syukuri marang pangeran krana segalane barokah sing diwisweneno ambek masyarakat
Banyuawet. Kumat pendhitamu, kumat wis pendhita. Kumat kakekmu ku. Iki mang nek aku ngarani, gak teko awakmu sing salah. Teko sapa? Jelas teko Hamrip. Termasuk panjak kendange sentimen sampe aku. Sentrale gamelan kan ono nang kendang. Iya. Iki jelas iki Hamrip sing salah. Hamrip sing salah, so. Perlu untuk di protes. Diomongi. Iya. Ya omongono so sing penak, so. Gak iso kan ngomongi. Gak iso aku. Lho, carane ngene lho. Ya apa? Mrip, Mrip, tirokno, mrip. mrip. Kon kok cek nemene ambek aku. Kon kok cek nemene ambek aku. Gak eling kon. Gak eling kon. Anakmu gak iso sekolah. Anakmu gak iso sekolah. Gak duwe sepatu. Gak duwe sepatu, Dik. Sopo sing nukokno? Sopo Dik sing nukokno? Iku ben ditukokno ucok mrip. Ya cok ya. Gak i. Duh, jangan. Aku ngenakno awakmu. Gak iso ngrasakno gawe nukokno sepatu nenek ambil bawa anakku dhewe sekolah nyeker radakno. Nek sepatu anjene gak. Gak. Nek masalah duit, Loh aja takok, Dik. bojomu biyen lara sapa mrip sing ngobatno? Sopo mrip sing nambakno? Sing nggawa nang rumah sakit Sing sapa? ana rumah sakit. Sing ngutangi dhuwit sapa? Sapa? Bojomu ku dikeki ucok dhuwit 1 juta. Iya. Digawe nambakno bojomu. Lho, kan Sing kan- ngekeki 1 juta iku ucok. Ya cak ya. Gak e. Lho jambret. Gak ngono Reso. Ngrasakno iki gak tau rupane dhuwit 1 juta kok gampang ngentek ngekeki dhuwit ambil 1 juta. Maksudnya ngene lho. Ya apa? Awak dhewe nang ndukur. Hah? Terus Mas Hamri pambek kanca-kanca nang nisor. Bawaan karo nisoran. Nek sing ndukur ambek nisor. Antara nisor. Iku kudu sinkron. Kudu seimbang. rukun. Heeh. Nek sing ndukur obah, sing nisor kudu. Kudu obah. Lah nek padha bae, Penak so. lah iya nek sing ndukur obah, sing nisor gak obah. Gak enak belas. Nek sing nisor obah, sing ndukur gak obah. Anake tambah maneh so. Maksudnya ngene, Cok. Maksudnya ya Omong apa, ngono so? Amrip. Diomongi ya apa so? Kon delok saiki aku kaya aku rasa ngene. Dion sok lho. Nang kene manganku sego pecel. Lumrah. Nek nang omah aku mangan sego rawon, sapa sing ngeru? Gak ono sing ro. Wong omahe, Adoh. omahe aku. Heeh. Basi Amrip. Amrip Nang kene mangan rawon. mangan rawon. Nang omah mangan spaghetti. Iya. Sapa sing ngerti? Gak ono sing ro so. Mergo Adoh omahe. ada omah. Adoh omah. Mbasi ucong ngene iki, Amrip. Gak ero. Mosok ngerti kon. Gak ero. Nang kene mangane sego pecel. Heeh. Nang omah mangan tletong. Tletong. Sapa sing ngerti? Gak ono sing ngerti so. Mergo Adoh omah, Dik. Adoh omah. Heeh. kaya aku nang kene gak nggawa bojo. Gak gawe bojo ya. Nang omah bojoku londo, sapa sing ngeru? Gak ono sing ngerti. Mergo Adoh omah. Heeh. Kaya Hamrip. Amrip Nang kene kaya bujangan. bujangan. Nang omah bojone bupati. Bupati. Sapa sing ngeru? Gak ono sing ngerti so. Wong mergo adoh. Adoh omah. Mbasi ucong Lah masih aku ngerti aku. ketoke bujang. Ketoke bujang. Nang omah bojone begenggek. Heeh, begenggek. Sapa sing ngeru? Gak ono sing ngerti so. Mergo Adoh omah, Dik. nesu. Nesu. Adoh omah Dik, aku. Masalah. Aduh. Apa? Aku tak pantun bisa nih so. Pantun. Ono perawan kok cerewet. Cakep. Kate mangan iwake klothok. Cakep. Wahai penonton Banyuawet. Mm-mm. Inilah yang bernama Ucok. Aduh. Kan sing keplok, Cok. Iki. Loh, ayo keplok. Keplok sama aku tak kena kabeh. Nah, kita gak kendana akal aku. Ngene lho pantun iku. Ya apa? Piring bentet kecemplung sumur. Cakep. Muga-muga warga Banyuawet kabeh panjang umur. Lho, Amin. dijawab. Iya. Ayo. Hah, kurung. Gak iso. Pereng bendet nggo nisor watu. Iya, cakep. Muga-muga wong Banyuawet gak ono sing catu. Kalau si Jare sapa gak iso ngomong. sing enak ngono lho kono iku. Manuk betet nyucuki nanas. Manuk betet nyucuk nalas cakep. Warga Banyuawet muga-muga sing duwe utang kabeh lunas. Amin. Ayo, Manuk betet karek mek siji. cakep. Muga-muga masyarakat Banyuawet tak dongakno nang lunga kaji. Iso. Iso. Iya, iya. Lah, aku Iya, sembarang kan memberi hiburan. memberi hiburan. Terus iki
Karo titipan. Karena Pole bengi iki awakmu iku didu karo aku. didu rumahsamu Lho pole kene wong kene rasa iku wong pinter. termasuk adu kepinteran dan wawasan. Alah solek kepinteranmu kecil dek wong bapakmu matine mergo kalah pinter ambek aku. Diamput. Lu kan gak preketet. Kediri kutane. Sing dadi lan nyatane. Lah, takon kondisi apa aku? Sembarang, aku dhisik ya. Kondisi. Sob. Awakmu roh kewan sing jenenge bedes? Ero. Ero ya? Iya. Umpama bedes iku dikeki kacang ambek gedang milih ndi so? Mesti milih gedange. Ero kon mergo kancane bedes. Kon ngomong masalah bedes. Iya. Ana wit dukur Wek dhuwur. nang tengah-tengahe kolam. Ya, terus Kolame ombo. olame ombo. Nang kolam ana bajul. Bajul. Nang darat ana macan. Ono macan. Terus Ya apa carane kethek iki sing nang ndukur wit iso mangan carane ya apa? gawe watang utawa gantar gawe wong. Alah, mara tuamu bonongen gak waras-waras mergo badean ambek aku. Selulup. Mara tamu wedok sampe ketekan bongko iki mergo badean ambek aku. Gak iso. Nyele bego gawe mencolot. Ya gak iso dimplok macan begomu. Katok tak balekno. Gak ero kon. Karo ya apa? Ya apa? Carane apa apa bedas iku mangan. Nek nang mudun minister dimplok bajul. Bajul, nek mencolot nang darat dipangan macan. Ya apa carane bedas iku mangan? Kon lapo mikir bedes mbadok? Lho, Wah bedes badok gak mbak-mbadok. Pikir anakmu sing udunen ndase gak mari-mari. kok cek goblok lha apa aku mikir bedas mangan ya? Wong aku dhewe arang-arang mangan. Pikir. Iya rek kalah mbek bedas. Lah ya gak iso. Lah apa mikir mangane bedas? Ayo So, bangsa. Ya. tak badai. Ya. Kewan apa cilik paling ngeyel? Tumo. Salah. Semut. Salah, Dek. Tengu. Salah. Tinggi. Salah, gak tau guneman. Bakteri. Salah. Kewan cilik ngeyel. Bedes. Hah? Bedes. Gak iso. Lho lah ya ngeyel bedese. Lho bedese ngeyel kan ya. Lambemu iku lho. Padamu apa? Kewan Kewan cilik. apa cilik sing ngeyel? Tumo. Salah. Tinggi. Salah. Iku cilik-cilik, Cok. Dudu. Sing bener. Sing bener bedes. Lho gak iso. Lho, iso lho bedese ngeyel ya kan dan. Kewan paling ngeyel iku bedes. Berarti aku bedes. Ayo. Kok dikandani kok gak ngandel. Ah, ini bedes. Des, halo Des. Ya ampun. Nek badan gak ono totoane gak enak, Cok. Totoan apa? Kon wis gerang aku wis gerang. Iya. Totoane kudu sing kendel. Apa? Kepruk. Alah kepruk Ya. kecil, Dek. Ayo ndukuk kepruk. Sawangane kok. Aku apa kon dhisik? Kon dhisik. Aku. Ya. Oh ya, gampang. Gampang badhe aku alon tapi angel jawabane. Alah kecil. Cilik dawa gak ono sikile. Ulo. Salah. Ulo. Gak iso. Ulo. Salah. Lah apa? Cacing. Loh. Cacing eh. Totoan iki ngene lho totoan. Cacing ya? Mana ya? Heeh. Cilik dawa gak ono sikile. Cacing. Salah. Cacing. Salah. Cacing. Gak iso. Lah apa? Ulo. Ayo. Kon mana? Gerak ganti. Hah? Ganti aku. Kon. Ya. Ya. Ulone lanang ta wedok? Wedok. Ulone lanang. Lanang aja. Lanang ulone. Oh iya gak rok-rokan nek ulo rek. Ulone lanang ta wedok? Lanang. Wedok goblok. Oh, goblok. Ulone lanang ta wedok? Lanang. Salah. Wedok. Salah. Lah apa? Banci. Ah, banci. Temen iki ulo banci. Apa katene? Ayo. Ayo tak badhe ganti aku. Ya. Ah, masih isan. Kewan apa sing digoleki wong? Kewan apa? Sing digoleki wong. Regane larang. Larang. Ulo. Salah. Kabang. Duduk. Petik. Salah. Wedhus. Salah. Kebo. Salah. Kewan apa sing didoleki wong? Gak ono sing gak ketemu iku digoleki gak ketemu Digoleki gak ketemu.
Kon ro gajah. Ro. Gajah sing idane nang ndi? Nang alas. Oh, ketok iku buntute gajah. Ayo. Nang jero guwa. Oh, ketok. Ha iku kupinge gajah. Ning nisor panggung. Lah, tambah ketok. Ngendi? Sing idane gajah gak ro. Ah. Kon tau nang mall. Tahu. Tau nang mall-mall tau. Tahu. Nang Indomaret nang sembarang tau. Tahu mbok pisan tahu so. Tau kepethuk gajah kon. Gak tahu. Ya iku sing idat. Aduh, perkara gajah. Iso bales saiki kon. Kontrol gajah so. Hah? Kontrol gajah. Ero. Kontrol pesawat. Ero. Ya apa carane gajah numpak pesawat ero kon? Ayo bosok kon. Mati kon. Liwat buri. Gak iso. Dipangkat motor. Gak iso. Pesawatnya dituntek. Gak iso so, salah. Ya apa carane gajah nglebono gajah nang pesawat? Orang numpak goblok wong gajah kok numpak pesawat kon iku goblok kon. Kok laler gawe gajah numpak pesawat ku lho. Carane nglebono gajah nang kulkas. Lah ya gampang so. Ya apa? Ya apa ya? Lho, ayo. Ayo. Dicekel-cek dilebeleng disesel-seselno. Yo gak sedeng. Oh gak sedeng kok. Gak sedeng. Carane ditaleni terus dilebokno. Gak sedeng. Gak iso. Lah carane nglebokno gajah nang kulkas. Kulkas dibuka, Kulkas dibuka. gajah dilebokno. Mlebu kulkas ditutup. Mosok sedeng so. Lho, sing ngomong sedeng gak iso apa? Carane nglebokno gajah nang kulkas. Aduh. Ra kon. Iki urusan kulkas ki kena iki. Yo. Carane nglebokno iwak teri nang kulkas ya apa so? Kulkas dibuka, teri dilebokno bleng. Gak iso, gak cocok. Teri dibukano kulkas, terus dilebokno. Gak iso, salah, Dik. Nglebono iwak teri nang carane ya apa? Wis gatek dibuka to selempit nang ngene kena iwak teri kok. Pak Kasun ngomong aku. Ya apa? Takon. Takon piye? Dhek ngekeki anu sayembara. Sayembara, heeh. Pokoke atike kon iso njawab. Ya. Dikeki dhuwit 1 juta. Gak percaya aku, so. Sebab apa nyawer aku mamek 10.000 kok. Dikeki 1 juta. Dikeki 1 juta saiki. Heeh. Kecuali awakmu muni ora. Lek aku muni ora, gak Meni ora kon dipentung kon. Lho, sore rek sayembarane Pak. Wani tak gak? Wani. 1 juta lho iki. 1 juta wani. Temen. Wani. Cok. Dalem, Mas. Kon mang nang ludruk numpak sepeda. Iya, so. Iya. Numpak, so. Nah, iki mang nang kene Pak Kasun ana ontran-ontran. Lho. Banyu awet ana wong kelangan sepeda. Lho. Sing nyolong kon. Ora, so. Aduh. Ora, so. Kon nang kene mang bareng arek-arek numpak trek apa? Numpak trek, so. Numpak trek. Heeh. Pak Kasun wingi ana wong wedok. Heeh. Ya, meteng nganggur. Meteng nganggur. Kon sing ngetengi jelas. Ora, so. Aduh. Ora lho, so. Ora, so. Jelas kon. Ora, so. Ora. Aduh. Ora. Aduh. Wis, so. Sama kan rondo enak ora iki. Iya. So, Bapak Nadek ndasmu sih. Iya. Kamu Bapak Nadek tak ajar iki. Kapan maneh? Ayo. Sa, Apa? kon mari numpak sepeda motor. Iya. Pak Kasin wingi ngomong ambek aku, so. Ngomong apa? Tas tuku sepeda anyar. Iya. Jare awakmu wingi dolen runu. Iya. Bareng kon mulai, so. Sepeda ilang, so. Iya. Berarti awakmu sing nyolong, so. Kapan? Wingi. Wingi. Kapan? Wingi, so. Cok. Iya, so. Hukum negara iki ana hukum lho kok. Lho wingi. Ana undang-undang. Iya. Sapa wong sing ngomong kon ro dhewe ta? Gak ora, so. Ana buktine ta? Ora. Kon nek gak ana buktine aja ngarani wong. Ora, so. Kon wis tuwek, Cok. Ora, so. Nek sampe kon kene fitnah aku, hukum negara. Kon fitnah aku kon. Ora. Aduh. Jelas kon difitnah. Ora. Ana sing ngongkon kon. Ora. Kok iso muni ora kon? Ora. Aduh, ora gara-gara ana iku. Ndak kurung. Apa? Tak. Kon mek rawa gendang. Ora. Aduh. Orane tambahi. Kon wis makan, Sok. Ora. Aduh. Kon wis ngombe. Ora. Kon wis ngombe. Ora.
Sing jujur ditakoni wong. Iya, So, aku jujur lho, Ah, Dik. iya. Heeh. Kon kenal arek iki? Ora. Kan melo pisan. Halo. Kon tau gendane mbek ondolan. Ora. Aduh, nek lek goblok iki gobok teko ini kan gak, Pak. Arek kok Apa? pringisan ae. Gak pringisan kon iki nggawa apa? Heh, kon nggawa apa iki? Ngawur ae. Nek wantos iki. Beneran gak tau pedhok kan rene nggawa iki lak demete banyu awet iki. Iya. Apa kon? Gendakmu iki. Iya. Ora. Lah, kon kok gak ora sih, Rek? Karep kowe. Iya. Aku mah gak ora belas iki. Kon tau digendak banci. Ora. Ya ora ya wis. Mi lek wani ngomong dhewe aja ngriwanto kon. Temenan legane ati. Tak kono wanto iku lapo? Kon rene kate mangan apa? Mangan sego. Ora, gak ono apa-apa kok. Iki yo apa iki ceritane? Lah apa, Mbak? Eh, Ora ya diampun kok tak ora wis. Wanimu ambek aku tok, Cok. Ah, Wanimu ambek aku tok ae. Aku mbok duwe ambek sapa ayo? iki tak. Ah, kene. Ayo tak. Kon iki banci apa dudu? Lanang. Oh, lanang. Lah jawab lanang ta, Mbak? Tak kepro lek ngomong banci tak. Gak tak. Jenengmu Ucok Tataji. Jenengku. Heeh. Lah, Ucok. Aduh. Tadi. Sampe singgat. Kok kon wale? Oh, wale. Tak. Goblok. Kon suwe-suwe tak tolorongno nang embung aku. Lah lha apa proke mbok wal? Kon ngesiri aku berpenampilan kayak penari India. Ya apa? Penari India. Penari India. Aku dari Wanto dikei job penari India ya, Wan. Iya. Penari ular. Penari ular apa penari India? Penari ular campur India. Kok campur-campur? Kon dadi apa kon iki? Penari ular ya. Iya. Kon karo raiku ayu iki. Kon ngomong sing temen lho to. Penari ular apa penari India? Penari India cap Kon nek ngomong sing temen kon. So. Delok uang. Aja ngono ta, So. Delok uang iki ngomong sing temen. Tapi aja koyo ngono, So. Kamu. Kon iku ngono kon gerek ngene-ngene iki lha lho gak pedhot. Aku kejuju kemiti. Aja geger. Apa? Ngomong sing jelas, sing enak, sing alon. Lho kaya iki. Lha iki lak potongan. Tolong. Wong telu gak usah rebutan aku. Aduh, serebutan kon iku lho sapa? Wong potonganmu kaya lenggis gepak ngono kok dakno. Kaya kemayu-kemayu wong. Lah iya. Jelasno. Wis menengo rek. Apa? Aku iki ambek Lekdar iki katanya nyambut gawe. Karena tamu kono. Lek dar sapa? Iki. Jenenge sapa? Lek Darmanto. Lho, Kon sing bener jenengmu sapa iki arek iki? aja bujuki kon kan. Kon iki kate lapo? Kon takon jenengku, Mas. Kon iki gak usah mbok. Kate kok santet, kate kok suwono supaya aku seneng kon. Tak idoni lho kon kok. Masalah santet gak sampret Cak Amrip. Masalah santet gak santet. Iku aja didelok wonge. Wong klen ganteng kaya ngene. Nek kon ngaran aku nyantet, berarti kon gak ngerti aturan. Lek tak pikir bener omongane Rasa. Kekancan iki kudu sing rukun. Mangkane kabeh nek bermasyarakat iku kudu sing adem ayem. Wanto Rasa Ucok. Ya. Mangkane iku dhewe iki nyambut gawe kudu sing bersatu. Ayo terus. Apa ta? Terus. Lah api. Lek kaya reca pendong kon. Jancuk tepakku gak enak. Aja ngilano kancamu. Lah sing nabuhi gak pokro. Caramu ngomong kurang sopan. Sing sopan.
ambek Mas Hamri. Mas Hamri iki yoga kendang sentrale gamelan. Nek kendange atik mbliwar, kabeh gamelane ya melok mbliwar. Mergo Mas Hamri sing nyetir. Kon gak ngerti ceritane aku ambek Hambrit. Ya apa ya apa? Aku tau dinodai Hambrit 15 tahun gak meteng. Lah kok iso gak meteng? Merkane Hambrit mbokne hancuk. Ayo bro. Enak jaket enak. Lho, gak mbokne hancuk temenan ta iki. Wis. Karo mari iki mbok gawe apa? Hari iki mbok apaan? Aku kita nyambut gawe. Heeh. Ada kita nyambut Kok ngali? gawe. Kok nyambut gawe? Kok ngali arek? Nyambut gawe apa kon? Wis ta, aku rada dhewe kon. Kon aja sembarangan lho ya. Apa? Saiki media sosial nanti-nanti lho. Kon nek kurang ajar nang viral dadi loro lho kon. Lho kon tak elingno. Terserah awakmu kon ngandel omong aku selamat gak ngandel ya apa jare kon. Wis sak karepmu. Aja sampe berbuat penipuan. Kon melok ae. Kon aja melok kon. Iki welek melok ae. Sapa? Iya. Melok ae. Sempenting nyambut gawe ya Mi ya. Gak ngurus cangkeme rasa, gak ngurus cangkeme ucok. Babak. Badhok gak melok dhek. Iki ya apa? Wis meneng ae. Tak dadekno reca sing viral-viral iku lho. Reca sing viral saiki Iya. sing entuk puluhan juta iku. Oleh puluhan juta wong moro mesti ngekeki dhuwit. Ngono ah. Syaratnya sampean siji. Apa lho? Ana wong teko wis meneng wae, aja atik ngomong, aja atik ambekan, aja atik ngentut. Ah, sajam kas innalillahi. Gak ambekan matamu ah. Gak apa-apa ikhlas. Gelem tak gak? Gelem. Lah iya, meneng anteng. Gak oleh rame-rame. Wah, mata ini aku kon kedukuran iki rek. Wabot pisan ya. Wabot ya. Biasa ya lho. Wis iki ae. Heh, Wis iki. iki apa? Wis longgo. Tarik ulang ta? Gak kaya ngono to Darmanto. Longgo anteng. Ngono ah. Heeh. Engko ana wong mara rene njaluk donga, njaluk apa wis meneng wae, aja obah, aja umet. Aku gak iso ndongani ku. Wis meneng tok. Meneng tok syaratnya. Meneng. Nek eneng, meneng. Mim kasroming, nem kasroning, meneng. Bak nun sukun fatkaban. Ban, Jim kasroji. ji, Munine. banci. Iku jenenge sampean hak peteka hebat, peteka abad hebat. Goblok gak iso ngerti. Lah nek tanganmu dawa iku jenenge mem peteka ma, lam kasroling jenenge maling. Wis meneng ae. Meneng ae. Aja gamer. Hus. Ih, iki jelas wong sugih. Sopo? Jelas wong sugih. Kemuka lancar nyambut gawe lancar kabeh. Bismillah. Sayangku Inga. Le, Ya Allah. ya apa? Ya apa kabarmu, Dek? Alhamdulillah. Sehat? Sehat. Kapan aku meteng. Sik ya. Sik entenono dilu ae ya. Iya. Sik iki nata. Kon ya tak kandhani. Ana wong momro meneng ae. Aku sodok bokong goblok ngono. Shh, masih sodok bokong, masih sodok susu. Shh. Ngerti tak gak? Meneng. Ya. Piye mang critane ku piye? Aku iki wis meteng. Meteng. Yo,
Ya awake dhewe pas metu SMA kok. Ya toh? Heeh. Terus marang ngono awakmu lak nyambut gawe nang ndi kuwi? Nang Surabaya. Nang Surabaya. Lah terus aku lah ya apa iku? Kok tinggal suwi-suwi kan otomatis aku kan ya ndak kuat toh, aku ya rabi. Wah, kamu saiki wis rabi. Iya aku rabi. Masalah ora dikandani. Piye sih kandhanan? Saya aku. Ndak sih. Api. Aduh, rawan. Ayo, tak ambot. Pak, sampun, Pak. Ngadekot ah. Aduh. Aku. Kacau. Dikandani meneng wae. Aja umat, ya Allah, gak ada duit kok. Meneng diam, 1000 bahasa diam. Ya apa sih? Kene lho aku ambek bojoku iki Lah apa? goleki Mbah Reco Tiban. Goleki Mbah Reco Tiban. Iya. Oh, beneran. Beneran? Aku saiki nunggu Reco Tiban. Hah? Aku nunggu Reco. Awakmu iku oleh nyambut gawe teko Surabaya, Iya. jebule tonggok Reco Tiban. Iya saiki nunggu Ya Reco. ampun. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Aku nunggu Reco. Nyambut gawe nang Surabaya kangelan kaya ngono apa maneh usume perang. Wangel penggawean. Angel penggawean. Iya. Lah terus nang ndi saiki recone? Recone. Iki apa saiki? Oh, recone ngambo sapa sih iki? Tak kei. Dah. Kacau. Pengelak. Diam. Yo. Pengen Toh, iki apa? Niki Reco, Pak. Lho, reca. Nggih. Lah kok iso ngomong? Loh, saged soalnya kan nyepleter. Oh, nyepleter. Nggih. Sinyale niku kuat. Nyepeliter. Tibake ero sikare mah. Iki reco. Nggih niki Recoe. Tapi kok koyo wong ngene ya? Ancene dibuat seperti wong kaya boneka-boneka Thailand iku lho. Oh, lho, motone. Ya. Motone lho, iki masih reco Tiban motone koyo moto temen ya. Kaya temenan ancene. Lho lah ya, lho padha ya. Doh. Masih dingarekno kan ya ndak apa-apa. Cacuk suwe-suwe picek aku. Nyulek temenan are. Sabar. Kon kepengin oleh duit agak. Mangkane. Oleh duwe matane picek sapa sing gelem raimu po? Gak apa-apa iki wong sugih. Meneng. Meneng ya. Recane nggo kembang kantil. Kacau. Tapi Recoe. Biasa iki iso ngomong kok. Enggak keri aene. Pak keri kok. Gak keri. Nyotot ae. Cak, Ya, iki recone. reca. Ya. Recone lho yo. Yo duwe susu-susuan ngene ya. Duh. Lho, susu-susuan ngene. Man. Ya apa, Pak? Sing jero kok cilik, sing njupuk atos. Pentil kudu jewit. Cocok. Aja ngomong ae, kon niku aja ngomong ae. Ngene. Ngumpul. Ngene, Barca. Yuk, cancuk. Kok bongkol kon.
Kon tuwek pantaran wis bongko cek gak bongko-bongko kon. Ngentut cuk. Gak popo masalah. Kon iku meneng ae. Badi ntuti, badi doni meneng ae. Kon meneng ae matamu, aku dintuti iki biru cangkemku. Kon arep duit ta gak? Yo arep. Lah meneng ae. Mangan laraan kon. Manjen iku kulino kuwan. Mang takok. Ayo, mang takok. Guru ngentut blas, kono. Recone lho iso meso jancuk ngono ya. Lho, reca iku ancene dibuat sedemikian rupa sing apik. Ayo. Milenia ya. Milenia Gen Z. Oh. Recone koyo genset. Iki lanang apa wedok? Mangga ditakok. Lah iki recae ta? Iya. Tergantung kadang ya lanang, kadang ya wedok. Oh, lah kok ngono to? Makane iku aku ya gak saya mendelok sih. Tak delok ya, Cak ya. Glen. Saya tolong tasku. Hati-hati ya, mantur. Awas bahaya. Oh bahaya. Toh. Wah, cito enake to. Enake to. Ndase didilat. Loh. Meneng wae ta. Aduh, Meneng ae. beset. Kok Cak. apa? Aku takok ya. Heeh. Takok. Reca iku kan bahane teko apa? Bahane ta? Bahan mati ya. Bahan mati ya tetep semen-semen ngono ku Lho, bahan lah iya, Cak, bahan yo. bangunan. Lah tapi iki aneh, Cak. Apa aneh? Kan benda mati. Ha-ha. Itu kan tidak bisa bergerak. Iya. Lah iki ora. Apa? Lah iki kan koyo wae bojoku. Apa wae bojomu? Lah iku mang lho kok iso brut. Terus modot. Iku mang iso modot. Iya. Kandhane iku jenenge spletere banter. Sinyale dhuwur. Mosok modot temenan, Mbakmu? Iya. Modot tak jepno. Kak wani. Muntir. Ngene yo. Perto temen tagak. Kacau. Dipesang kon ngemut. Kandhane meneng ae aja rame kono. Alah ya Allah. Kale duwe iki engko. Nek mbokmu gawe kabel. Tak setrume yo. Wong adu perkosa. Iki reca ta baci. Lho nggih ngeten iki nek reca jenenge reca munah wahajab. Oh, Ngeten iki. Aja paitan ya. Mojopahitan njaluk sak njaluk insyaallah nek sampean yakin iku pasti keturutan. Oh, mbokmu nek jalu kok. Jalu. Aku jaluk apa? Sik nang babaran. Babaran. Aku ngomongnya piye? Barca. Bareca. Bobotan niki kula pun bobotan 3,5 tahun. Botan iki pun 3 tahun setengah. Kok mboten lahar-lahar? Kok mboten lahar-lahar? Terus pundi Barca? Terus pundi Bareca? Bongko. Kok ngono sih? Barca gateli. Nggih ngeten iki. Tak ngomong dhewe. Mangkane niku nek kate keturutan niku mesti recoe ngeten iki. Oh ngono. Nggih, jelas kate keturutan. Tak setap Bareca. Aku tak nyekar temen kok cak aku jeneng lairan. Gagi. Sampeyan sing kusyuk, sing yakin. Sing yakin ya. Nggih, tapi kabeh iku atas dasar Gusti Allah. Ini hanya Oh pelantara. ngono ya. Atas dasar Pancasila. AA 1000. Undang-Undang Dasar 45. Kan gitu, Cok. Kacil. Aku lho tak nyekar. Iya. Sampeyan sing temen. Salam. Nai danyang kaki danyangnya wong sak Indonesia. Loh. Apa? Kok sak Indonesia? Lah desa iki desa ndi? Banyuaret. Lho lek sak Indonesia kan kabeh mlebu rene kan mandi. Oh, dodo. Ah, di mana? Kula kepingin cepet-cepet ndang lairno, Mbah Reca. Kula nggih kepingin celak karo anak kula niku lanang apa wedok. Kan ganteng apa elek. Terus aku niki lek lari ku iso
gangsar, mboten kate operasi, terus matur ngoten iki. Putih apa ireng anakku? Kakean Lemu apa cocut. kuku? Masih kula duwe selak kepingin ero barecot. Terus matur ngoten tak jenengne sapa sing apik-apike anakku ngono kula barecot terus sak pikir apa? Ojo iku lho krungu ta. Apa? Kakean cocot. Iku tandane kate keturutan. Lho aku kan yo kepingin ro anakku iki lanang apa wedok ngono lek lahir. Ngono to barecot yo. Yo. Terus aku iki iso nglairno gangsar, kadek ora kadek operasi ngono lho barecot. Nggih. Duh, wis, ganti aku tinggi. Ngono ya? Ganti aku. Barecot. Pak sing temen. Kula niki babat. 9 tahun sebelum dino kok dari lahir barecot. Kula niki dos putih barecot. Padha bancine. Asu. Meneng aja rame-rame kan. Konangan. Kesuwen. Kan kudu gawe kembang mau nyekar kudu gawe kembang. Iya, bener. Ono kembange iki kaya kurang afdol. Oh iya dong. Mbak Reco. Mugi terkabul nggih Mbak Reco nggih. Alhamdulillah. Mugi terkabul. Ngono lho. Barca. Kula nek diterkabul napa dados permintaan kula dene sampean mboten ngekeki kula terkabulan. Tidenono Barca. Dilek talek gauk. Langoten Barca. Sampean ngomong Barca nggih napa mboten ngoten lho. Putus Nggih. ngomong, Pak. Gak iso ngomong. Apa? Meneng ae ya, meneng ae. Siapa Barca? Kacau. Ona. Wes, Cak. Nggih. Muga-muga terkabul ya. Nggih, tak dongano terkabul. Aku tak mulai sik. Heeh. Aku mulai ya. Aja lali. Lah apa? Ayo sak ikhlase. Loh, Admin. lah sak ikhlase ku kan. Yo ikhlas agak. Ikhlas Wis agak. ora ikhlas. Lah apa? Ah, menene dokterane lahir sesar. Gak ikhlas kok jarene Nggih pun kaya ngoten, iki jenenge usaha. Heh? Kadung jaluk. Lah nggih, Urusana ben jurisi bojoku aku tak tuku es dawet sik. wis kadung keluncum kaya ngene arene. Apa jare iki? Heeh. Mulia. Ini Pak, ini. Aja lali. Ditinggali. Nah. Lonce. Nduh. Heh. Ngantem. Nang donya iki gak ono sing gratis, Pak. Saiki ngene. Ya apa? Aku tak nang ATM dulu. Terus, Lah jiket duit. wah penipuan. Lho gak, temenan. Nang ATM. Ya, Cok ya. Cok. Aku tak ATM ya, Cok. Wah, aku jalan ATM jiket duit kok. Wah, yo kayak ono titik-titik piro lho, Pak. Ya. Bisa ngursi lho, Pak. Duitku kudu kono. Endi? ATM. ATM. Hah? ATM. ATM. Wes ya. Gak sampe sangoni, Pak. Lah kadane engko tak transfer dong. Oh, kakek cocot. Hei. Cukur tak grocok. Wes ta ya? Suara aja lali ditransfer lho ya. Ya. Heeh. Ditransfer. Sampeyan lho kilo to? Ono lho. Ono. Iya. Kon joki goblok kon iku joki goblok. Lah, Boy. Tak kira balik demit loro iki. Rasane. Apa iki? Rasane. Mboten, Pak. Lah iku Mboten. ngomong apa lu? Kaji ki lho. Suwoge amit-amit. Oh, mbok nek ngono. Nggih. Tak transfer ae ya. Nggih, damel ya, Pak. Heeh. Nah, suwun. Selamat tinggal. Kayak iso ngomong kok. Loh. Lah kok bacot mati. Aja lali ditransfer. Wong iku medhite wong 7 turunan. Kok Pak, halo? Aja kaya ngono. Tak kira dikei. Dikeki ditransfer. Setan kelemat ae gak arep kok. Ditransfer engko Gak ditransfer. kira.
Aku kok mbok salah. Wis meneng kok, aja rame-rame. Gak apa-apa. Masih yo pelaris diutang gak apa-apa. Lek ku gak pelaris goblok. Engko ana sing luwih akeh maneh. Sing sabar jenenge wong nyambut gawe ya ngene iki. Ana enake, ana gak enake. Melok kono yo gak jelas akeh gak enak. Alah sing penting kok oleh dhuwit akeh, rak wis. Iki ya gorong ana sing moro-moro maneh ya, sabar ya. Kon kok gak apa-apa weh. Engko diresiki ados keramas. Pokoke misale oleh 1 juta kon Yo. sing 200 aku sing 800. Gak apa-apa, aku neriman masih 200. Atik kon gak sakmono kon tak hidek kon. Gak apa-apa, aku yo sabar. Aku koyo siluman lemper ngene. Tenang ae. Ono iki jelas awake duwe. Kaya bome nuklir Israel. Kok gak koyo LPG sing 13 kilo iki. Tenang ae, sabar. Loh iki jelas iki. Aduh. Ya ampun. Lho ya apa sih? Lho kene. Ya kan yo. Cak Wanto. Apa sih senana semer baseng. Temen kok gak tau nang warungku sewisan. Aku saiki sibuk. Sibuk. Sibuk lapo? Ya alhamdulillah aku saiki di pegawaian anyar. Warungku wis sepi ta. Wis apemku gak payu. Apa? Apem. Apemmu gak payu? Jemek. Iku apeme jenenge njaluk diperbarui. Di-upgrade yo. Di-upgrade. Wong HP Android iso 1,0, 1,2. Iku ya upgrade-en. Lah terus ya apa lek ngupgrade? Wong apem kok di-upgrade? Ya wis ngono-ngono ae. Ya dikei nongko tak kei pandan ngono lho. Nek gak ngono kae ana gedang, Dikei kapur semut. lapo, arepe lapo. Pen kan wis ngomong Iya, yo lek iya. warungku sepi. Heeh. Gara-gara apemku kudanan anjene jemek. Apa mekudan jempet terus kebanjiran. Lho anjene Terus gak payu. gak payu. Jare pean sakti. Aku ngono gak sakti. Tapi sing tak tunggu iki alhamdulillah insyaallah sakti iso memujudkan apa sing mau karepno. Endi? Iku dah. iki lho. Endi? Iya arek ayo. Lah. Lah iki. Iya. Temenan iki. Temenan. Ya Allah. Masih yo elek jeburis kene iki yo temenan. LPG lak langka sih. Iya. Lah iki kok nduk kene iki lapo LPG iki. Makane iku gak apa-apa. Ya Allah. Lah koyo LPG ya Bu ya. LPG 13 kiloan. Loh, iki jenenge recotiban. Recotiban ya iki. Iya. Ya Allah. Dadi nek awakmu njaluk apa wae insyaallah iki terwujud. Sing penting ku yakin. Lalu apa ya terwujud? Terwujud. Lalu apemku cek laris? Terwujud. Cek payu akeh terwujud. Terwujud. Nek njaluk bojo sing ganteng? Insyaallah terwujud. Wan. Apa? Enak, Wan. Kok konangan? Apa? Iki recopen iki strume gowet de yo. Iki ngunu sinyale gawe sinyal Telkomsel. Mangane nyetut. Nyetut. Lah iki XL. SL. Iki Telkomsel. Telkomsel bebas aja. Ya wis aku gak suwe-suwe aku tak ndonga iki ndonga ta. Dongo sing temen sing kusuk menurut keyakinanmu. Kan ndonga gak oleh diganti karaoke ngono. Iki ngono nggon sakral. Nggon sakral ki karaoke. Yo be oleh. Wan, apa? Gak apa-apa karaoke gawe miku iki lho. Wis mikmu cawilik e. Tapi banter. Jarene ambrip tapi wendel ngono. Gak. Iki gak under plus. Gak yo.
Donga sing temen. Longgo dadak. Longgo. Gak kosot-kosot. Ya longgo sing temen. Saya tak gelane mike yo. Bare duwe mik. Engko gelane mik beres. Wis kena gawe karaokean. Kenek. Ra ono apa-apa ning ngene. Gak ono ah. Ga ono pengen. Ayo digelek. Lho kok sik tanya nek kabele pating serengkra. Lah iya. Kabele wake iku. Ana ireng-ireng ta iku apa, Cakwan? Heh? Ireng-ireng. Lah yo iku. Ireng-ireng iku. Ireng-ireng iku mik. Mik wawareles iki lho. Duduke. Oh, sandinge. Sandinge saya tak geraya. Sebelahe power. Iki ya. Oh, iku adaptor. Wat. Apa? Ndoke diplenet. Senep goblok. Iku adaptore. Ndukure titik. Dukure titik. Oh iki. Aduh. Wat. Apa? Ndase diontir. Iku potensione, aja iku. Nanti Cak. Rada mlebu titik. Wan. Apa? Jemhai ditarik. Iki atos iki. Lah iya iku bener. Heeh. Kok tak gomole ya? Aja kok mulih ya bahaya. Lebih tak kayak karaokean. Senengane karaoke. Dongo ya Cak yo. Donga sing temen. Heeh. Aduh, Wan. Enak, Wan. Ndokku didilang. Sak mike nang yo nyabrang. Desan cok aku dituti. Aku ngerti temenan kan. Ojo ngono. Iku mang. LPG ngawas. Iya, peci ngawas. Jus ngono sih. Kayak tiki aku dintuti siban. Donga sing temen. Aduh. Wan. Masa cara. Ya, Aduh, apa? ndoke disatak-satakin. Barco. Enak. Ana matamu kono senep goblok. Barco. Sopo ngon lebokno? Be aja melek lebo-lebokno. Wah, saru wong. Sampeyan suwe gak dilebokno. Oh, dilebokno suwe. Padha pean men. Us. Barco. Hei. Barco. Cacuk kakek ngomong arek iki. Sing temenan, donga sing temenan. Barco. Sing Aku temen. iki terharu ngono lho, Cak. Oh, terharu. Kayak kudu nangis nyawang LPG iki. Aja nangis kaya ngono ta. Aku tambah melo nangis. Aku urip kaya aja kaya ngono. Kabeh ngono diikhlas to. Yo aja. Oh, alah meneh cerita apa maneh iki? Wes tak ndonga, Cak. Ya juga sing temen aja adek nangis-nangis. Barco. Mampet iki. Hah? Empet. Barco. Yo. Kula pengen abang kula lari sedina iku oleh wong 75 lah. Wah, apa kan Oleh wong pira? 75. Rong dino nyenyek, Tun. Lah yo ndowe. Kayak umroh Barco. Lah percuma kon masih umroh itu wong 70 tuku betadin gak cewek. Piye dijabahi Kang? Oke. Oke teman ya. Oke. Gak krungu. Oke. Gak krungu. Dublak. Wes ta, Cak. Wis. Oh wes. Insyaallah dongamu kok terkabul, apemmu iso laris. Sing penting aja larang-larang. Gak meneh tak upgrade. Dadi rasa koko pandan. Apel ro kesah kok pandan. Iku ndelok omong gelen. Ya wong iku biasa nuku apemku. Iki? Iya. Ya Allah. Seca aku. Dia apem
sute mlayu. Endi ki mang wajibe ya? Ya wajibe aja lali. Wajibe ya kudu ikhlas. Ben aplemu alapem apa? Apem koko pandan. Apem koko pandanmu laris. Kita ya. Ya, ikhlas ya. Ikhlas menelek lari aku balik nene ya. Ya. Heeh. Ya mari ta ya. Ya. Mari ta. Ya. Aku mari tuntut. Aku ditampek temenan. Masih ditampek gak apa-apa. Sing penting oleh duit. Ini oleh duit cerongoan. Tebel. Heh. Ya dihitung, ojo korupsi. Jancuk 5.000, Cuk. Kon joki goblok. Lha iku mang ketokane kandel to, Darmanto. Lho. 5.000 ambek bodrek. Ya apa iki? Masalah ayu-ayu kayak bodrek, rong endasmu ngelu paling. Wah, kon iku joki ku tetepno tarife ku tetepno. Gak apa-apa. Engko masih titik ngene iki engko nek wakeh ya dadine akeh. Kon tayo joki kaya apa? Sabar. Mari ngono jelas ana sing maneh luwih apik. Kene lho. Ketimba iki lho. Oh iki jelas. Soge iki. Soge iki sabar. Heeh. Wong urip iki yo ngene iki nyambet gawe. Oh, kucure kari. Mbak onde-onde kari. Andane ramai. Wan. Soge apa iki CEO ta? CEO iki, Yang menyamar. Pak. Pak. CEO menyamar iki. Ndeng. Gendeng. Allah. Ada. Ibae gendeng. Wah gendeng ya. Wan. Wan, kon nanti Wan. Pedes. Ana wong gendeng. Utuwe. Utu bimbo. Wan. Wan toh. Ada duduk. Wan. Aku dirambung. Ada duduk. Anak duduk. Wan. Tuhan, uyuyan. Wan, aku diuyui Wan. Uyuyan. Waduh, Wan. Uyuyan. Wan, aku diuyui nyocot Wan. Wan. Enteng uyuy. Wan toh. Oh, pedes ini. Enteng uyuy. Wan. Mesti con. Wan. Wan. Lah iku Cocotku dikai rokok cerutu Magelang, curut metu pegelilang. endi duwe Mang? Duwe apa? Oleh hasil Mang. Duwe sak timba iku mau digawa
Wong gendeng mau lha apa mbok tinggal? Wah, kon korupsi. Korupsi matamu ah. Iku mang. Lah lha apa mbok tinggal? Sopo ninggal aku melayu kok. Ono Pak RT. Kon insap apa tak laporno polisi? Pak RT karo iki aku karnaval. Takono wong samene, kula lak karnaval ya, Bu. Aku wis seru nyawang kon teko kono. Tak sawang karo Cok. Kula saksine, kula. Kon bujuki wong. Karnaval ya. Etok-etoke dadi reca sakti. Wis kon tobat apa tak laporno polisi? Karnaval ya. Karnaval. Laporno mawon, dilapuraken. Yo, tobat. HP-ne anyar, Pak. Tak tilpono polsek mantub kon. Tobat. Ampun, Pak, tobat, Pak. Aja dibaleni maneh rek. Nyambut gawe sing halal ae. Nyambut gawe sing bener ae. Ngene iki nek sing mbok tipu gak trimo kon dilaporno polisi. Iki kula jarine wanto, Pak. Penjara. Akale wanto. Ya nyebut gawe angel iku lho, Tut. Ya wis lereno nyambut gawe sing bener Iya. ae. Bisa aku tak leren? Ya. Irek iki mau alhamdulillah. Heeh. Yo gak pamer lho ya. Nggih. Budi Wijaya oleh penghargaan Alhamdulillah. teko PWI Indonesia. Persatuan Wartawan Indonesia. Alhamdulillah. Wartawan Indonesia menyatakan Budi Wijaya adalah penyaji terbaik Alhamdulillah. ludruk di seluruh Kabupaten Jombang. Diakoni ya. Alhamdulillah nggih. Ya awak dhewe gak usah sombong, Nggih. gak usah pamer. Cuma ya alhamdulillah kenyataane Budi Wijaya sing paling apik, sing paling laris. Ya muga-muga selanjutnya tambah apik. Amin. Ya. Alhamdulillah. Bengi iki ditanggap karo dulur-dulur Banyu Awet. Siap. Hajate sedekah bumi. Nggih. Lakone apik. Apa tak? Riwayat Sunan Kalijaga. Sabar karo Jabir. Ya, awak dhewe nglakoni